Rumah saku kapurannya, karun dasi wadus gede kapurannya lho, Wah, gengah lho, ngusak, weh, yeah, yeah. nil. layak so, nah, ampuh lah wadus ini. Ini apa pengaruh sentra ini, apa jenis gini wadusnya, apa mergol? Ini ngerti, man. Ini... Ini seng-meng, seng-bien-bien kohonok ini, kohonok ini kapurannya yurah gede-gede ini, lho. Yurah gede-gede ini. Ini kan doros ya, ini. Siso, naik misalnya orang tunggu wadus, harap dia perani. Terus nampungnya wadus dumit. Ngurup, iya caranya dulu, Akhirnya <dıolah> Ratu Khususnya gue susunnya tuh demi gue kalian. Dia cara nih gue lek Lah terus apa yang anak apa? Barongan. Wah Apa nih yang mengai? Bisa buat konten ini sore anak -ah. oh, putu um gue juga di juara nih. Tapi nak ini kita lihat barongan ini rumput 7 tujuh tahun yang lalu sampai saat ini kau orang muda tua ya cek

Gede mek sa kendil Tapi kok kondisinya katanya itu e, Bisa untuk mencuri maskot-maskot Karena jari nih sih Informasi pernah juga di konten bahwa ah, Jenisnya mek kambing ini gila. Jenisnya mek kambing ini kok jari lemne, Susu nih Mancerut, mancerut Apa iyo ini, tenang ini Gang Gang, gang ini Nggonen on, aku pengen share perut Ini nyotone, nyotone tenang bro. Wadus kan gede susunnya apa gede wadusnya tau kiri rumah kok? Gede-gede <laughs> wongnya gini. Bek. sing diharain wadus apa wajinnya nge? Di kikek. Se tau, sing-sing tena tau, gini nengdonya lo gini. Maksudnya gini... Kiki... Ini wadus kikek ya. Kikek, diharain kikek, mergau cilik? Cilik. Seh, so, rumah saku kapurannya karun dasya gede kapurannya lo wih. Wah, gengah no, ngusak. Kwi-kwi posisinya bisa diperas setiap harinya mentupirang liter wih, lak ngono. Bek, lak ya gilek. literane ora tau anu, ora tau ngukur lho man iki. Wong diumbekne cempli to. Tapi sak ombenan cempli sitokmu no muntah lek kuwi. Ketoke ya ketok iki. Lemek cempli siji lho. Wah, oh. kiturane turane disunduli kuwi disundul ora dipisah. Lho iki ora dipisah? Ora. Wis, lho, wis sundulne. sak sak ngombene wis dipisah ngono kae. Jadi dilosne cempene ini dilosne wae jenek sisane diperes. Iya lho, wong cempline sak Mono kuwi le sak demit ya berarti lek cara wong sing diomong. Masih siji manan anake iki. Kapurane kowe padahal pernah pernah gong iku misale cemplene disapih pernah gong. Urung urung tau dipisah ngono ya. Dipisah terus didolke maksimal susune pol-pole kaya apa ngono urung. tau. Lembeng kok bongok cemplene keset to. kan anu. kita zoom ke kapurane, guys. Boyo panjene layak ampuh lek wedhus iki. Iki apa pengaruh sentrate apa memang jenis kene wedhuse apa mergo? Iki ndak ngerti man niki, iki sing mae sing duwe mbiyen kono ki ning kono ki kapurane ora gedhi ngene lho. Ora gedhi sih an iki. Kuwi doro pisan ning ngono wis Terus arepe manak pindho wing telu apa kuwi? Lah iki wis meteng neh iki. Lho. umur piro ya man? 3 minggu wis. Deler, deler jaluk kan tak wor ne umur 3 minggu. Terus wis beler. Beler-beler ra nek sadone, antek ra gelem mangan. rumah saku. Paayu pa, didol pa, kaya ngene iki. Paayu. Susune ini... iki mengan. Iki aku ya gumun kok susune kok iso metu. Tapi iki ora gedhi lho, Man. Ini gedi ini, ano? Gedi kan, ini, main main iki gedine iki anu. Ketara gedhi kan meduse iki meng lakangane mek semene Dadi ketoro kecile iki iki ditokne yang gedhi ngono ya meng nyenil ngono. tapi <rel> lek waduh iki lek <laughs> posisine kok disusu cempli sitok ngono isik turae berarti kan, Wh kan posisi susune ya. Lah wong sing ncentet ya meng semono kuwi to. Lah kuat sliter lho kuwi lek Iya. Sliter lek ya sliter ya entek lho kuwi. Kuwi wedon to polan apa wadusmu to? tole lho. Dituku oleh ora cempline kuwi. Ora kayak rusa rumahku senang aku, aku kayak rusa kambing serasa rusa ke hmm. bloro-bloro. Kaya blorok -blorok. demit. <laughs> Ku antinge dadak nganggo ning wijane wedo sapa kok antinge. Alah arang ngah aku wis gak ng ngarani wong-wong lho. Jire neng kacang. Enak sing kacang mini. Enak sik muni Nigeria. Enak sing muni Nigeria. Enak si menes sik muni kambing pohon. Eh, Karmu ngono aku. Loh kaya orang tong-tong rumah saku kaya seluweh meh-meh limang mana gulau-lemu merah wih Lalu dikena ini yang mudon na Yoyok-yoyoknya ini Lalu jane kan kemarin itu banyak teman-teman pertanyaan jane model susu nyonggo waru oh. kaya apa rumah saku nyonggo waru yuk wih Lalu-lalu Ini-ini cucu ndak semen ini Uangnya diperas kaya ini lagi-lagi sandingnya Oh-oh Ini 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 Iya Tapi kok saiki ini posisinya kaya bolongan Oh, dati mendina <laughs> Tak aja timbendina karena yen ngene le carane meresbian mek ngene ya mek nganggo jentik tok ngono ya. Ya wis rada kene. Ndak kena dicekel ngene Berarti lek wedhus sing model kaya berarti ora ono harapan arepe didol lek ngono Alah nggih lawuh lho. <h áreas> Iki bahanno. <magnia> Jogo jangan-jangan kamu plase kowe, Jek. Pamulase piye? Ngapusi. Ngapusi apa to? Wedhusmu sing juara-juara mbek susoni wedhus iki to. Ya iya, iki engko iki engko dijelok Iki nggih nyumbang susu. Dilekit tok ya ora nutut to, dinggi Berarti nyotone wedhus musik juara ngono kae disoni wedhus iki ya gelem apik ngono to ya. Ya asline ya gara goro iki kan modelen demit ngono dadine iki lambangan iki membo-mebo ngono rupane ya demit ngono dadine ya dadi cara aurane sangare metu ya ya delok teman-teman ora kaya wujud wedes iki medeni ayaran iki celik rumah sakit Dadi kok sebenerene nek cara teorine iki cara jisan berbagi ngelmu iki carane. Berarti wedhus kontes sing diomongne wedhus PE ngono hmm. kae posisine jane susune asal wedhus sembarang kena yo. Nggih nyebul ya. Nyebel, ya? Nah. Apa di piye? Nah, iya, nggih nambah susune ngono lho carane. Pokok murni ya, ya? Pokok murni lek kene iki man wong susu iki ya padha ae tho wong iki yo. tak umbe barang lho iki yo kan. Dombe ya enak. Kiti jajal piye? Gak rasanya maksudnya yuk? Lepo doang, mm. buat dicocok lagi sih. Jelong. Tapi kok di abang kok ada dolar mau? Eh? Oh, ada? Ada tau. Lekin lah kan ada ada dicucok ya isi gini. Iya? Yeah. Apa? Di mobil san mana? Ada di, ada oh, di ngocot loh. Kok selang mana? Iya, iya. kok kopek sentak na no ya? Eh. Lo ngeselesak jemblung mana? Iya. Eh. Oko modele nek sing nyangga warung kan memang paling ndak turunnya tiga kali. Ha nah, hmm. hmm. Masak diabang ngono ya ora hmm. diabang. Rasane iki nlenyet ngono lho. Ngejuri oh, anu. Eh. Lek susu nah, uh, so, so, iki jerene kan makane opo, engko ya wis meh Rasane kurang lebih kayak gitu. Padha iki rasane kepenumpakane padha, teman-teman. Oh, jadi iki kaya sing perah-perah sing liya sing domongne PE ngono ya rasane susu gak beda Lek, rumang saku ngono ya. Lek rumangsaku ngono, saku iki. Ning cara ngomongne kandungane, wah lagi iki iso nyauri kan sing wis ngeleb. Lah jenenge randialate kok. Oh, Hooh, mesti sing wis ngono ya cara aku. Aku padha ngengkel padha, padha susune. Rasane ya padha. Rasane padha. Ba iki sing nyebul sapu angin iki jebulane yo mek demit ngene iki to sing Ya gara-gara iki. koro-koro pertandingan melesap angin wingi juara. Wah, oh, lah layak. layak. E. Berarti iki apa ya mungkin iki kok anake yo susune apik kaya mbok e ngono kuwi ya. Nek carane wong. Kok anu to, Man. berkemungkinan no. Masalahe pinter-pinter ngomong e eh? kan genetik ngono lho cara wong pinter-pinter. Iya. Anu masalahe kan iki iki. Lah ni, iki ning ngene sing duwe kono iki susune ora ora semene dorone apa? Biyen dorone kaya apa iki? yo ngancut cilik ngono ngancut cilik maksude sing ning kono iki sing babon-babon sing dadi iki ora sampe ngende-ngende niki oh yo iki kopek entek resik yo biasa ini cilik ngono yo nek pedio muwi mok panjer sampe engko bedhok ngono yo dadi lek mok jedha kan iso kaya darani dicedha ngono darani pedio sesuke heeh darani pediorong dina rong bengi ngene yo iki iki panjer sampe engko bedhok iki wis walah ya jeblok kameraku iki dipindah ngono dileh ngono lho maksude. Iya, maksudnya Mas sapien sedina ngono ya. Maksudnya, kan ya. maksudnya kaya apa? Demen, Man. Kenyal awake ya. Lah kok jan kaya watu ah, tos. Dadi nah, ya tetep cukup. Apa anu ya? Logikane tetep cukup. Dadi bar diperah ya dinyet terus ngono ya. Dinyet piye? Ya kuwi, ya, bar ngono kuwi kan doyok ya, terus tetep dimot terus. Wis ya. diwar kok ya. e, sak wayah-wayah di dombe karo ya, dek e. Ya. Jan sak wayah-wayah kek arepe tak peres kuwi yo ora tak penging, aja diombe sik ngono yo, ora wis pokoke anggar esuk. Wow. Lah mbiyen esuk sore. Mbiyen esuk sore. Nek saiki ora mentolo aku nek esuk sore ne tak jimo lek esuk tok iki. Semen iki. Esuk sakmono ya. Lah kuwi sore berarti kan logikanya dua kali itu. Ah oh, lek iki pikirku kok lek ora dimik jemplene kok iso okeh to kira-kira. Terus esuk nek misale ana tuku wedhus arep nggih peran, yuk terus nembunge wedhus demit ngono piye carane nggo nek. ora tuku susune tuku demite kuwi kewalian. <laughs> eh, yeah. piye carane golekno lho maksude. Iki buah kok, iya jalan iya dulak iya Iki, iya jalan iya Oh palingan bian babon eki susunnya ya mek kaya kuy kurang leh ya Iyalah tekanan bian iya semen eki toh man Lah iya Aku kelihan iya semen eki loh, dipondong doleh kaya kaya Lah ponorong enak nih konten nek, nek, aku konten karot doleh yoke kaya... Cilik toh nah. Cowi cilik Ya iya, ponorong saya asisak duri Iki po eh, babon eki po yowes poel Eh aku iya rong dulak toh Eh, poel rong iki Oh susune kuwi gowo nang rene kok kok pisang? Wis poal. Wis siji. Rong pasang malah kapan lek prodol iki? Wah, pa? rong pasang kok. Pa. Iih. Rong pasang. Eh, telung untu. Telung untu. Sepasang kudune paling punjula sitok to. Telung untu. Sepasang mundur setengah gitu? Oh, berarti pancen jenis keto ya, kambinge kambing mini lek like, kuwi. Kambing cilik, kambing cilik. Wah. Lagi kambing. engko 3 minggu jalo kawin sanu. Lho, so. wis Oga, no, cemple ne lo? Kocok ya umur tolong <laughs> di kawin ne iwe Lo nong ndak patek okeh Maksud iki tolong minggu kemudian Nong jaluk kawin kanu biar di kawin ne Iki Cemple ne o? Lah <laughs> <laughs> ya wew wong hitan begian Semuno wong remati ndang <laughs> di kawin ne tak tuku ne yono lo maksudku <laughs> Ajo, ngilawah lo <laughs> Ngilawah lek jago reneneng lek saju ajo jo Ben roto berenase Regi wew wong sito apa yowar Gas rahasianya kambing menjadi juara adalah kambing susune <tiduklah,"> kambing sing terah demit yo harus suwe barang loh wiki pi loh harus suwe barang ini lele pengen roh ronceane gitu si tambahnya apa toh ini anggi si nganggu kayak mau minyak ikan ya hmm. Hmm. Nah, kita bedel lagi sejarah jadi kita bukan semata-mata kambing demit iki mau sing di susune tapi rene nah, ini setiap satu liter pirota kerane ini tong udus ya. Ini tong udus ya. Udus telu telu berarti. Ya. Karena udus papat ya papat. Wah, wow, jadi satu ekor satu kali minum. Berarti nek 4 kali minum ya empat ngono. Gua iso dina sih. Sep iso dina ya. Ya blenger to. Setiap pagi tok. Hmm. Ugi dicampurnya dicampurne wedhus nggih nyusani wedhus papat. Yo tambah iki. Iki apa neng? Bodrek. Iya ya papat. Iki ben diterokne iki. Indurane wong-wong ya nganggo pralon ngono kuwi ya. Nutuke? Heeh. Nutuke ngono kuwi. Iki apa iki? Kalsidek kae. Oh, oh, ya nutrisi tulang itu oh, kalsium. Sejenisnya kaya Kalsidek. Kalek. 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 Galek, galek lha Ada yang memang mereknya Kalsidek. Kuwi maksude ben piye carane kudu disetut kenceng ben enggak enggak sengkleh boyoke piye? Aku lek mote koning iki ben piye wis ngerti aku. Sing jelas iki <laughs> sing tak nggek <anggirkan> kembien. <laughs> Lum pian tulisane Gristoe. Sing jelas ndadekne posisine padhang bulan karo 17 berarti nggih iki. Ah iki. Aku kan mau enek konten, eneman dulu kan. Ala, enek konten jam 6 pagi sama Pak Poh itu kan hmm. seketika kambing itu merawatnya satu hari tumpat liter kan 4 kali. Setiap kali 6 liter berarti ya 6 kali. Hmm. Nek butuh 10 liter berarti ya 10, kali. 10 kali. Itu re solusi resolusi untuk supaya tidak menyebabkan kemencretan sehari ini. Hmm. Jadi memang bener, guys. Kalau rata-rata teman-teman yang belum tahu karpe 10 liter, 5 liter, 5 liter ngono ya, Mbak. oh ya. Heeh. Uh -huh. ya, sedang sedeng wetenge. sedang mesti mencrot. mencret Mencret. Uh -huh. so, jadi, so, jadi seketika anu dikasih jarak, biar diproduksi dulu, dikonsumsi dulu baru dikasih lagi terus. iya kecap. Iya aja guyon to Le ya, ya gitu. lho. Bie bie kok masak kecap lho. Lah apa? Lelek guyon. Wadahe lho kecap. Eh, cap iki. tapi ora dingge iki waduh. Lho lho, ra dingge piye to? Lah kok ditilah kene ra dingge iki. Iki kaya tetes tebu ya. Wah, ya Allah. <laughs> iki kecap asli, kecap ekstra sembarang kecap e. Kuwi iki hmm. gawe nambah manis e wis ditane. Iya. Hmm. Nek gunane piye? Ih, ora ngerti. Iki jelas lagi kan biyen titik ngono. iki resep dibongkar hmm. tuntas. Hari ini kerawat wedhus okay. kontes sing khusus nyusu. Kuwi ndak dicampur kecap. Lah kan khusus bengi. Kuwi iki kan wis oh. campurno telu, ndak hmm. kekentelen ngono lho kemencretan. Iki kakek ora entong iki. Kuwi aja didodh sore. Mosok kudu sarang dikakei promoh. Nah, iki gunane. Lali iki Nari. Gunane kan kena engko kena didelok. Nek wedhus kene kan di dot ora ana sing ora. Kok kok wangelno ora. Mm -hmm. Nah iki kan nek nggih obat apa mah? Mm Heeh. -hmm. Lis iki iki gunane ngerti. <laughs> sing jelas iki Rander -rander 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 tak tru iki lho, randarane ra percaya tak tuane. Mbengi wis iki ra apa bengi iki. Wis engko ya engko. Karena mau sing so bengi enggak usah kok iki. Heeh, bengi ra usah iki. Karena mau syuting so iki gen enggak kondi siang aku ngur. tak tua loh oh hewan itu nani jadi posisi ini, ini memang untuk mengurangi keasaman lambungnya kali ya anu nambah nafsu gitu gua kuki liar rey waduh sih ben oh. liar ngantuan no. lo no? orang mesti sak wayah, wayah di sak wayah anu kan panggah gelem lo no? kan oh. nenek sing cocok kan di Ya yeah, yeah, karena yeah, kalau yeah. kadar asam lambungnya itu tidak naik ya tetap rasanya ngelian, hmm, ngelian. Dadi delem ngono lho. Hmm. Dadi lek posisine Tapi kok. Lo, man, naik... iki kok ya rasemene iki lho, manek semene iki nek mlekek. Iki iki nek disusune semene campuran semono kaya kuwi mong yo. Berarti harus susune semene paling ndak. Ya bok iki. Iki kan nggo wedhus papat iki. Patang liter ya iki sini. Oh. Sama ini diumbek nih ramen. Jadi jen. takarannya ya. sing yang minyak ikan itu per satu bijinya per satu liternya berarti. Hmm. ya Jelek pengen aman ya di tatar nih neng tata tak -sita orang campur ini. Lagu nah, uh. -huh. surat telaten campur. Ya sih jelas ini kan langsung untuk empat cempe. Tadi posisi ini ya wes resolusinya kayak gini. Hmm. <laughs> Bes volume. Perono geng. Hmm. Wilek tuh kun di lek iki ki anu apa nih? Iki lek tuku kun anu. Orang enak nih gini. Minang kan gedhi-gedhi. Lha nah, terus. Dulu kene kan sing Apa jenenge kerja ning Hongkongan ngono kan? Luar negeri berarti. Heeh, oh, impor. Oh. Impor saiki kan penak tho market-market. Lah sing kan cilik-cilik ya. Cilik-cilik ora tedah Berarti ado sitok iso loro ya sekali. Lah biasane sing urung-urung oleh urung iki ya sitok 10 aku minimal. Wah, oh. wis gedhi, 20 ya. Mbanalah sing gedhi-gedhi iki iso sitok oh, wes sitok. Wah, eh, wah. Lah sitoke sakmono kaya yo. Dan ini sekali, kan? sekali sekali sehari ya sekali ya. Dino siji. Harus dipantau para guys sarane nyusone, guys susune. Susune ndi tunggale kuwi? harus diperas nih Wah ya oh, yos, kita pending. Lah mok enteni apa ora jeblok kuwi kok videone. Kamera aku sing meledak malah. Jadi iki posisine 4 liter ya takerane mau ya. Ya pokoke engko bak terus nah, diwah ne Terus susone cempe papat. Yos. Per satu kali cempe minum berarti per uh, per 1 liter. dengan konsumsi campurane ya kurang lebih kayak tadi. Dan posisi itu kan memang dikonsumsikan untuk sapu angin. Iki bebene sapu angin e. Karo Dok, Ndik Mintul. Endi ki babone iki? Mek kaya ngene iki. Eh, babone mek kok iki, yo ngene sapu angin iki anak apa? Barongan. Walah. Babone mek kaya iki. Wis mbok kuwanten wingi sore anak putuku dadi juara ngene. Iki yo cek teko anakno. Nah iyo, sire anak putu tetep jadi juara lah nah. Lek... Alang wes no. Anak putu wes juara noh? Nah iyo Buyut deh seng orang Duh Mbah buyut deh cek di citaknya, di kaweknya, metu langsung <laughs> <laughs> Seng gijajalan pitulas, iya poh? Anak pitulas ngawin babone ni mintul weh Pingko metu kan buyut Buyut Nah, gitu guys Tadi posisinya... Kalau peternak itu memerlukan konsistensi memang yang kadang prosesnya tidak bisa kita omong sekali mana terus juara atau sekali mana terus payu larang. Prosesnya itu sangat panjang dan seketika kita berbicara sampai buyutnya itu harus regenerasinya kita terlihat. Berarti ora patek rodok kemeronen dodolan. jadi nah, posisi ini ya, tetap ada beberapa ya, yang memang di dipertahankan. Kita sudah berdasari berapa? Nanti kita sambung lagi juga dengan bantai ciliknya, ha? 18. Walaulah menit ya cek, walaulah seterlalu kondang, kok ndalai kesuen kok kondangan ini kene-menen Rapa-rapa, walaulah dua-dua lari yuk mening itu <laughs> Enggak tapi yuk ini pet lho, ndak sih ini Mali yuk tapi kini kalau mau hentai ini sampai ini, biar yuk leduk itu nanti, ngopi-neduk cukup 2 jam Walaulah kalau kamu coba ini, kamu ngarep kamera, gak usah saja ini rumah mm -hmm. saya Lah kameranya kamerane gedhi ngono aku ora tau ditungi ngono hmm. ana. Biasane kamera cilik-cilik ya. Yo, <laughs> kok kamera cilik-cilik. Lagi <laughs> iki rumah sammu do HP iki. Bener iki apa <laughs> to iki? Mereke Sony ya Gue deh. Ya malah engko paling macak rodok mening titik <laughs> ngono cara digedek-gedekne gede <laughs> ngono ora jeblok-jeblok ngono cara gambare masih Mas kok kamera ngono ora kena aku iki rodok resik ngono. Iyo lah lek iki kena. Lagi iki pangkane. Pacak Mas Gun ken layak publik. Baril untuk kocok-kocok nih ngomong-ngomongin hmm. loh maksudnya. Jadi udah patah kita asli-asli nih. Hmm. Ini si posisi ini kok pirang-pirang babo nice yang diperas lagi? Seorang si loro. Ini si dagangannya okeh ya? Habis deh dagangan. Ini si anak-anak dos mening-ning sebelah ini, si nyambi -nyambi ini pacara nyambi-nyambi ngomong-ngomong tegok, ini regang pirang ini. Si. Ndi? Ini? Si. Ini si telung puluh. Telung puluh? Hah. Si ini Wis karo barongan wis wis susune mentul wis oh, mlorot ya. Wong wulanan berarti. Pokoke lek like, tekok sing kandang iki sak rek, iku ndak darane ora didol ya pangkah sak dol ning regane aja diguyu kok. Ya lek regane wong sak sirele rega lho wong duit-duitmu dhewe Maksud iki sing iki kan kelasnya memang kelas. Jadi nerusne anak putu biyo tuwi mau kae Oh lho, iya. Lho. padha-padha ning kene spekulasi cara no wong gelem seneng ya mek spekulasine padha ngono ya. Hmm. Jadi ra kenai maidurga ngono bahasane. Iki koyone ketok moteng-menteng to iki. Wes kuwi. Iki piroan iki? Kuwi ya larang kuwi. Ya 30 tambah 35. Sing sitok sing ndi 35? Sing lor. Sing lor iki kulane ndi aku ora ngerti. Lor Oh sing lah iki to. kok iki sing etan Puluh lima. Sing iki ya 35. Sing ndi? Sing mbok Tak Sing mbok iki 35 juta. Heeh. ra dituku maksudku breeding. Susune gede kaya ngono. lore kuwi 100. Jan sak gendinge Lah racun, Mas. Oke, okay, oh, babonnya pitulas karena racun mas. Oh. ora nek tak jaluki nyapo ben diguyu akhire kan ben ora dituku karena orang ben enggak masuk akal itu mas gak. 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 kok harganya enggak logika mas ngono yo ben mundur akhirnya kan cek panggah Hmm. karene kandang kene gen kene tak ingu, Ben sir wong nonton sih ngaru-aru sire ya wong aru-aru bebas kok. So. Mm Heeh. -hmm. Perkara arepe didol karo ora enek wong cocok sireku oh, ah. ya ben dituku. Lah kok ora mira didol ngono ki mok lokne. Wa ki piye to jane? Lah kula apa-apa ngono tak regane tak larangi pisan ben mm -hmm. ora dituku. Sakinge baju nek wong seneng tuku kono like 1 mm -hmm. ya kono lek 100 juta Engga, apa dituku wong kan yuk kangge kepenaan sing tuku. Yeah. Gabeh geneh-geneh lek pabrik kok didol ngono. Maksude wis aset. Iya. Yeah. Uh, wis aset pabrik kok didol lek ya wong kleru to bahasane. Yeah. Lek Wis semono lha kwelek pomate kok ning kidul kae wujude meh padha karo kan regane ya semono ndak semono niat banget didol. Iya, sing gagawang. barangnya ya paling kelas-kelas mek kok iki paling regane ya mek piro ngono, 20 lah apa piro. Ya iso iso ora sampe. Iso ora sampe. Hmm. Mergo kuwi sing rego memang niat didol ya. Ah. Dadi lek cara teman-teman kaget iki lek Rego kok wedhus larang era mbe panjenengane ora mesti niati didol kok. Mm. Lek ditakoni kok ndak enek regane engko darani udu bakon. Lah lho. Ngerti ngono lho ya. Nol, tetep anggap piro-piro ya lek enek regane ngono kan wong ditakoni hmm. ya profesional ya. Dadi ben ben aja dituku ngono arepe iki. Dicara barongan ngono ya wis 500 ngono ya. Lah aku ora enek regane Oh ora enek regane. Diomong ngono ora didol wis biyen ngono <laughs> kuwi. Mas toyo mesakne sinuku wujute tuwek kek ngono-ngono lho Mas. Aku ngeman sinuku. Ya tapi ya pang regane lho lha wong wedhus sak. Ya cara po 500, po, sa, M, nu, yom, sila, tuku, apa 500 pesak em ngono ya men sire ra ya ora Ya lek meng 60 aku ya tau ngonten. Lek kuwi enek sinuku 10 M ya ora lho. Kira-kira tok gendeng kita. Lek meng 60 M berang ngene kan sik rada wasa kuwi sik rada Diliuk-diliuk rungu ngono lho, uh, ngakak? Iya, jalo. Baru ini ngecorong ko nge-thumbnail barang barungan barang sepuluh 10 miliar. Sepuluh 10 miliar? Nggak judul aja kan, Nyatu iya lak kwe mak tuk i uh, miliar barang, naku nah cek pilih keringin ngono. <laughs> <laughs> Berarti lak coro sepuluh miliar iyo, nakaup-upak? Tapi iya aja, aja pilih iya. Aja uh. salah menilai, cek ke weng ngeregani, we gendeng. Satu iya, coro, iwan iya beda lia-liannya. Mm -hmm. Lak kwe coro tauroh katre tujuh tahun yang lalu kan kui jek liane kan si kabeh satu itu tur kui kira berubah lho oh, rumah, rumah saku tahun kaya ngenomi ae maksudnya kui adu sejek kiri rumah saku kaya takuri ini tahun-tahunan kaya kui barongan ini panggah kui salin wisan iya <tuh> kaya ini kanconnya iya wisdo matek barang kaya ini rumah saku lagi tapi nah, kita dalek barongan ini kaya biyan tahun yang lalu sampai saat ini kaya orang muda tuwek ya jek ya

sara dituku dhuwit 5 miliar. Heeh. Dadi yo klarifikasien engko mok cuplik mok nggih openen mau nggih opening barongan 10 miliar mau cuplik tok liyane mau pedat aku diguyu wong. Liyane ndak ana terus mau edit <laughs> ngono. <ini>, <laughs> enggak yeah. enek kene edit-editan. Rolee loss. Dadi mek cara iki njaluke 10 miliar ngono iya. Ora njaluke. Lek bok tekoni tak sauri semono. Oh, jadi cara jalu orang Jalo, lah orang Jalo semono. Belum kan makso bok teko ni kau nyauri. Gelem ya kono gak yo cen orang popo no ya. Memang rata pikir boh itu anu dari hati diunggah yang otak digerakkan dalam mulut terus cucu cucu mengos kui. Emangnya nak setiap kali ngomong dadak kepikir. Tapi ye. Wah barongan sepuluh miliar geng. Dia sepuluh miliar ni kau yo popo ya aku jadi orang taur, roh ya ben roh makanya aku kan orang tak jual aku mm -hmm. panggah maksa ayo cek kue kue yang tak sauri lah balongan enak regane ini lho biar ini orang enak wingi-wingi orang enak yang disahuri regane tak mau kok ya pas isuk-isuk pisang jadi orang <laughs> patek tangi cek rotok lali-lali barongan berarti teko dino ini petong tahun kunjol? <coughs> ya walong tahun setengah oh iya dong Molu tahun setengah sak umure Lamus yo. Iki sik tes bulan enteke tahun iki kan sang tahun. Bulan rolas iki Bulan rolas tahun iki wis oh, oh. sangang tahun. Desember 2023 iki. Ya sik iki kan bulan 6 to. Nah. berarti 6 bulan neh ngono umur wis sangang tahun. Sangang tahun. Wah, tahun. Akeh teman-teman sing takon kambing itu siap produktifnya berapa ya dirawat tapi nyatanya puluhan tahun. Iki mek disarapi nginek, yeah. tok apus-apusnya nginek, wira-wira iso iya raya nak ijwa, nek. Gak, mek, comboran iya, weh. Hmm. Ini pakaknya opo ngijan, iya raya gablet, kok. Yeah. Ini cukup, yo. Ngono ya uswarek. Ngono ya urep. Mm -hmm. Ini sama nek, karo kangkung, ya, pak, weh, yo, nek, yeah. sengwetok-wetok, ni, pak, weh, ya. Yeah. Kangkung, hapas tau. Gaya iki hapas tau, nek, nek, cara babon-babon, weh. Diredukai, <laughs> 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 dugai kangkunge, serate intine. <tut> Malasne <tut> <tut> tenan iki mongga. Yo las loh iki tapi yo suwes-suwes over eat iki. Hmm, over eat iki. Tapi ngono <tut> kamera apik ngono iki sambleduk. ya malah justru kok, bak boom kok. <tut> Ta ni dhewe gawa kanca ra genten-gentenan. Host ngono genten kono-kone kauni ngono ya, ya. Aku mok genten host ni kon kuwe. Ya, maksud sing cah-cah rada ayu ngono lek nek kan rada Oh iya, dadi si oh, oh, sing mok tekoni semangat. Heeh, sing ditekani. iso denger barang lho, Man. Bosan barang. Ya. Gentenan hmm. iki di ya. Hmm. Ya jajake kon tekon-tekon. orang nekoni aku? Gentenan host. host Diluk. Kopi kurung teh kok mayane iki, tiga ini Pak Puh isu isu mau udah tak umbe kilo gini, nih narasumber nak ini nakoni Wong Ayu jadi tambah semangat semangat isu isu terus introgasi hmm. cik panggah kue ayo lah sih nakoni gini <gayla> <gayla> kayak gentar nonton kau tak apa jadi nyopo nih bang tak nopo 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 bensin dulu semangat kaya pas dengar dengar loh dulu gini awan beduk munggah Jam binen muno mungguh gek kuwi. Aku kon napa iki? Neng kon kowe takonno napa ngono Aduh. Tak tekone apa engko nek keliru leh nyauri. Enake piro? Contoh. Iki apa nggowe iki, Mas? Mbé Sapu angin? Sapu angin. Aku bingung ya aku lagi tangi. ora la Dihose om gune He Awake <kebak> koyo aku Robi marne kono ne kono om gune Teko iki sing pirang <kesan> <seks parole> iso ni aku ki oh, ora aku ngono kuwi kok Aku ndedek nek wong ganteng ngono kuwi kuwe jek iso mung cah wedok-wedok liyane ora iso muni Ora iso muni. Ora iso muni. Iki pirang liter, Mas, sedina? Iki semping 6 saiki. 6 tapi yo pira ya iki 600, pirang iki? 6. 600 apa 700 ya iki? Ping 6e maksude? Lek kok ping 6 to? Wodhinge ping 8 kok. Sedina lho, Mas, tak takoni. Ora ngitung iki. Ya semono kuwi ping 8. setiap bae mbengi ping pira mbengi? roh tok wing ping pira mbengi? Nek ngedat mbengi. Ping 3. Bolak-balik berarti. durasinya berapa kali sehari mas durasinya Durasi. dalam nyusoni dua 2 jam dua jam per dua jam mau ini kan wis melebu peng keinginannya kan umurnya kan wis melompat enam toh, mas hmm. eh kok enam melompat sasi Ya. Yeah. E ditambahi tak antek sepuluh pol tapi nggak kuat kebelak sepuluh liter? sepuluh kali. kali. Oh, sepuluh kali Pomo. 5 liter, ah. dibagi 10. Waktunya di dhewe dibagi. Oh, anu, jika ada per 2 jam sekali ya ini berarti kan 2 jam sekali. Le ah. 10 berarti mah 2 jam 45 menit. Iya, <directors> <_ xem> <I> <relationships> betul. neng mendino mas Gun. Orang cet saiki ping enam sesok ping pitu sok ping telu. Yeah. Berarti iki apa mas? Rutin. Uh, Jangka panjangnya tetap sampai semono. Di atas enam. Sampai entah kelas D lek like, ini. Sampai entah kelas D. Ah, enggak ngomong usia sampai entah kelas D. Lepas bar kelas D kan C. Iya. Ah, nah, nah. C kan WCJ nih menu nih maksudnya menu kontesnya kan WCJ, C ini butuh gede butuh ahli anu. harus ya, bisa comboran maksudnya ki leh memang C semini ki opo leh liani susun di pakan rambano yurung tak di kah di comboran ya, ya. doyan, tuyan susu leh ini ada se ngurusi sendiri apa macet langsung turun kayak gini setiap hari Iki karena wis bocah-bocah bodho minggat, bali kabeh iki sing khusus palagan tak gara-gara dole Oh, sama Tolle. khusus dua ekor ini. Yo bapaké katot lho, yo oh. mek Tolle thok engko. <laughs> Kemarendeke <laughs> no. Meri ya. Bapaké yo Sir Kundang lho, so. yo an. Eh, pitulas kok. Yo. Ki bojo dilebokno yo ngndur nyelong lebu. Yo no burek ya. Ini tidak baik-baik saja, karena ada pintu di atasnya. Eh, jangan, jangan, berarti kelas A atau kelas C? parkir menuju kelas C. Menuju. Baru menuju. Berarti hmm. C awal? Iya Kan tas D itu. Ya. Yeah. Teknik C e, e, ini, yang teknik C ini, itu menimbangkan kancahnya besar. Oh, Kalau R ini, itu tidak yeah. Oh, pintu ini tidak baik-baik saja. Tidak Karu kandang, ya, ih, woi, tumpuk deh. Nah. Hmm. lagi, Mas Jack, ya, karu kandang Hah, Meh sundul lagi, bisa burung tuh lah, sih, aduh. Wong ngalor dulu ya, Sundul kandang nih. Oh, iya anu, wayang yang nih. sih, makin. mas maksudnya. Anu, wayang yang nih, sana. berarti, berarti pirang liter, mas ih, ya, ih, Lha iki ming ping tindol lho mas Gun, dari karo tengah liter. Botol berarti, oh. Dua botol berarti lho? Dua botol lho? Dua botol. Satu liter. Dikeh ni iki. Iya. Iki dingis ngawin iki. Huh? Udah ngawin iki? Sejari ini, <laughs> <Bisa cari> ini... <laughs> ote beda, anak buyutnya kanu? Iya. Oh. oh. Lha wes mudel kek iya isoilnya apa? Mesek wengi dia anu kek, warai karpasek kek. Oh. Iya atung-atung iya. Iya. Nek Werdus mbak warayu rapa-apa mas Tapi, Tapi nah anak kandangmu aja diwarayi ngono-ngono kuy Kurang kaya wis kepinteran <laughs> Oke, gitu mas Jack Ya Nyumun sewu, iki karang ga Nek Kono, to tolong mas. <laughs> closing mas <-nya ya. laughs> Jack Closing-an ini Yuk closing biasa saja penutupan ya uh -uh. oke teman-teman terima kasih sudah menonton kakak tv channel aku dewi kaos nah sing subscribe dan di subscribe iki iya yeah. nah timbang selak isin <laughs> isin dalam arti subscribe suwake baru arep subscribe pumpung cRP arep oke iki kan wis oke to menuju golek apa ke Aduh, silver. Silver lah. Aku ingin timbang selak kedisian oleh silver selak sampan. sampan seret. dan tutulin saya lagi. Jadi lah enak keep keep opo ya. Keep way. Oke total. Oke. semoga video ini bermanfaat. Amin. Nah, Ojo wale wale the video di channel iki tentunya tujuannya mesti menghibur dan mengedukasi juga bermanfaat bagi kita semua. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, Terima kasih, sama-sama.